Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Deni Ismois. Halo pemirsa semuanya, ya. Apa lanjut kunjung-kunjung, guys? Nengone dulure Pak E yo. Ki mau istirahat sejenak. Terus kita langsung cus berangkat. Mal karo kacamatane mamah, Mal. Kuwi gak nganggo kacamata melebat, guys, matane. Guys yo. Anggota sik ya pemirsa. Salin. Enak apa? Anak SM yo nang kene. Wong pira? Anak SM pol, tambah siji le. Iya. Iya. Kok tak golek-golekno dhuwit dompet. Sing kakee ponak-ponakan Kapuan, guys. Ponakan iki ya akeh. Ponakan merah, ponakan Kapuan wis tak hitung. Ya, berangkat yo. Joko awake ding greges, guys, iki mau. Awake adem panas ngombe obat, tak kentung. Lah, dalem mesti kunci forum. Bayo. Kurang kacamataku, Mak. Dah iki. Kacamatanan, guys. Yang-yangan matane. Wong ngene iki ora dipateni. Ora enak kok. Neng di jajal. Piye nek ora kacamatanan, guys? Ngono ki nduwe adra kayak ada ya. Embuh, Mak. Kemarin kan ada. Nek matan ki nek bar. Pak, kok ora kacamataku, Pak? Embuh aku ki. Neng dasbar enak ora jajal. Nah yo, aku mataku loro. Gua mulai tetep bar maghrib, luwe. Enak. Enak. Biar neng di. Apa di Kapuan? Eh, tangkepan, guys. Soalnya. Soalnya ki kata. Ya Allah, tak kayak endi kacamataku, nek matan kok japel mono, nak grape tangguh kok. Dulune gendruwo, guys. Kene ini iki lho. Aku tak nganggo helm ae yo nek no yo. Iya. Hi, dulure padha teko, guys. Oke pemirsa. Dulure iki mang sing plencar kono, guys. Iki mau tak langsung tak skip ae. Panjang lebar kene sing nglumpuk. Nek nglumpuk iki nggone Mbak Eka, rono iki kabeh dulure, guys. Cuma madhepe dhewe-dhewe. Ya biyen iki bandane Pak E kekayaane sing didol kene iki, guys. Cuma nek yo rong adepan. Iye. Wong bondo e tailing. Iki ape anu pengen nglebokno pitik. Pemirsa. Lebokno pitik. Pitik iki wis mlebu, guys. Mak iki kuwatir ngono nek enak apa-apa. Lha iki pitike, Mak. Birike, Mak. Iya. Lho, lumbune wis akeh, Pak. Babar pisan. Sampe nek bar godho suwe padha kangen lumbu. Wah, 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 wah. Piye? Beh, wah. Jajane kok mbayani Mbak Eka. Wah, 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 wah. Iya. Iya, nek Mimi, nek Mimi. Lah sok nek wong kancepon nek yo padha leng wae nek. Iya, lho. Nah, kenal.
Gua korek. Oh, malah pun juga korek. Korek esok kau lele. Nggak tuh ibu deh. Kilo mai sih ngembes yo mak yo pak yo. Apa bukannya metopo? Cilek sedih lu kong. Orang saya buka yo wes, sing kena dibuka. Gua mau menang oma. Ya. Heh? Kalau budeka, jajanan dicolong, kuwi rene. Liane sing kena dibuka. Iki wong dibuka iki Kak, kok nek senene wonge kok. Wah, pitake api-api ya, Pak ya. Wah, nek lampu kelip-kelipe, guys. Iya, Mak. Jadi ini aman-aman, dia lakukan yang benar-benar sampai tidak sibuk juga. Ini dia bentuk. Tapi dia lho, ini kalau. Jadi aman-aman, dia lakukan. Kita orang 6 meter, tadi 5 meter. Omah sampai tidak. Sama ini lho, tanah ini sama bumi kan. Kamarnya kan turunnya hubung. Oh, bodangnya kono. PTE tidak kaya sobrun. Kok mangane jagung apa, Pak? Jagung. Ya lek ngombe jagung, Pak. Banyak adem, Mak. Sirupe jejer-jejer. Ngene gone mantu kok celandakan ya. Ki ngrebok njaluk banyu kok. Njaluk banyu, guys. Gua tuku mbak hadiah kok. Sopo yo. Apa, Mak? Ini pilih. Oh, masih untuk sak piro, Mak? Jere ana sak idik, Jere. Sak idik. Bose anyar, guys. Nek bose sing ndek biyen kae ya dus-dusan gede, ya, Mak. Tak kredus dek iki. Kowe nek kakak nek pipis, nek pipis dhisik. Iya. Kok menuju, kok. Biasa. Pawane kok duh, lampunya soalnya kak nol loh, Mak. Duh, ini guys, ngetok. Apa jenis ini? Ngetok teh Rio. Nenek tamu. Ini pawon jeblik. LPG harus dijabut loh, wes ya? Mau kita tuturin dulu, penenang Jepun ini jabut, tanggung ini. Apa ini dekoratornya? Apa? Apa sih aku mandi emang? Dep kolektor. Regulator. Oh. Pas aku dep kolektor. Mbok no? Iya, Bu. Iya. Kamar-kamar. Bolehnya. Apik ya, Mak, yo. Wis setahun yo. Sampe larangku tuku ngene iki lho, Mak, ben tengkoh, Mak. 400 dek ya, yo. Dite lho. Oh, iya. Ora gesek. Duwonku sing 1 juta gesek. Gesek lumrah. Nang bakalane. Nek keklok lek kae sing gunku. Gak tarah ya tukange selisih iki aku nek ngendur. Di 400 setahun. Poso pendak poso nek nek tuku lho. Bala, pitik kok kayaknya. Ayo lu langsung. Ya. Untung satu tak neng gone iki, guys. Neng gone Pak D, Pak, Pak D. Wis patene, Kong. Loh, kae kae ngono kae setrum anu yo, Mak. Yo. Ono kalau guys nek yah mene aku roh mencorong ngono kae mati. Mati, mati neh. Setrum tikus. Setrum tikus. Setrum tikus apa hijau kan lho? Ora-ora kowe. Nek kena. Ora yo mati wong kakas ki. Wong. Iya. Iya kuwi enek batese, Kak. Wah, lumbune piye, Mak? Gedange Mas kok kemuli kaya ngono kaya bubulet. Mahar apa memang nang kene ngene. Apa suket nak? Mas e bar anu resik-resik ndi iki? Sumet Mbah sesan, Mbah. Ya, Pak. Ora nek wonge kok nek membrek kok. Allah. Sumet-sumet iki kudu ditunggoni wong. Lha kok pitike corong mapan? Lah bolongane sak pira mak nek iso. Marane kulinane. Wis kulinane bolong iku dhewe. Iki tempat. Duh, ur
Urung mantuk lho jek ning kono lho, jek ning kene Mbah Kit. Iki lho apa nangone Mbahar, Mbah tau. Oh iya, jajal. Oh, salah paham kowe. Iki Mbahar. Engko ning gone Mak Tri barang ge sing pelencar kono. Nanti tak kok kene. Sepilno sampe ora ki mondak ra genah. Oh, ngono ge. Yo ngono kae dadi lambe. Aku apa wis ora dure. Punjere pas mati ae mondak ngono. Oh. Ayo kok. Walah anakku. Halo, Amel, Mak. Waduh. Walah sampean tuku motor sing cilik ngene ku lho, Mel. Sing apa, Mel? Bit apa sekupi, Mel, si cilik. Mulai nanggung teko ngene Pak ikut bar magrib Bapak pleh. Iya. Ayo Pak engko salat magrib, Pak. Iki jenenge kok rono iki ya nggone dulure kabeh, guys, nggone mbambai sampai kewono kuwi. Cuma urung ditempati. Cuma kene iki bengkok. Ayo. Ala. Besok. Anggo motor, Pak? Anggo motor. Ya wis. Yo. Iki ning gone adike Bapak pemirsa. Mbake dhisik mae kene. Halo. Sugeng Retin. Iki aponanku, guys. Sing pol cantik. Isin nek ngene iki. Apa Mel? Assalamualaikum. Mak, sugeng Riatin, sepurane sing nom. Eh, lho, nganu ta? Sini ta, mutumbas es ta. Lagi mutu Amit ya. Ayo kono. Pak Kit. Pripun kabare Pak Sugeng Riatin? Terus. Nah. Ini tangane sih. Nggih. Kene lho. Aku ya pe cepet-cepet iki, Mak. Kok ya tak nembe kene kok terus Pak. Lah tak anu ya. Tak ronon dhisik. Tak ngelah ya, Mak. Yes. Lah terus aku ya. Sapa? Aku ya iki lho. Walah adem panas. Teng greges. Wis padha ae ya ngono kuwi. Ora melok tapi ora sah melok. Nek tim kadang greges. Ane wis. Yo cek ngono kae. Yo, seluwung lah, Pak, Mak. Ngene iki. Alhamdulillah. Karena saya kaya karo rewang ya, Mbak. Lah, wong ora iso. Ngono. Sabar. Tak ora dhisik, Mak. Ki mau ki. Dadak mang setengah ame setengah 6 jam 5 luweh sithik. Anu bar kok kene, Mbak, anu. Ceklek meleh anune wis ben anu kok Mbak jere ben makan ae. Anu lampu toh? Iya. Lho, ki Mas sapa, Mak? Kok lah kayane kok kaya kowe Mbak Tri. Sapa? Sapa sampe mantu? Mantu tak iki. Assalamualaikum. Ki mae Mas e Pak E, guys. Wal kok kesepian, Borondo. Lanwon. Kene iki, ning Pak Sugeng Riatin. Ya sampeyan lho. Lah. Oh, Gusti, sing riatin ya. Foto-foto. Lah. Nek mah nanti mung gacek. Kaya de bojone nang omah. Gae. Lah, kapok kowe kapan nikah ngono lho. Kapan nikah ngono. Rene iku. Belum dolan ning ngono. Pak, sing riatin ya. Sepurane sing nom. Tidak Pak, ntar tutupan surup. Ini gue Pak D, guys, anak barep kakangane masih yang pertama. Assalamualaikum. Oh di rumah. Loh, masuk yang Riatin. Lah, Mbak Kas teng ngendi? Halo, Sugeng Riatin ya. Ya ndak tak isa iki, Dok. Engko tumbas. Tumbas anu es ya. Amit. Amit. Ya. Bahar apa boleh apa-apa. Ya, Ki. Ek masih Pak E, guys. Ya rek, wis ketemu. Lah kok nang jengkolku. Mangen nek senggol, utang, utang jenengan.
Pangling, Mbak. Pangling. Sumini. Bojone Radi. Iya, iya. Dadi yatim nggih. Nggih, tumbas lawuh saiki nggih. Pak De, Sugeng Riyadin, eling, Deni, anak Radi, nah Leo kembar guys ki, bola kok kok kayak bule, halo, klub bos eh, piye jare anu bojone sakit, lo neng di, nama kene, neng Jipang, neng Jutan apa neng kene, Sugeng Riyadin ya. Anu, air doban. Oh, alah, alah. Perang dino. 10 dino ya? Loh, sampe kok sampe suwi? Lah. Loh, guys, sampe ngegak ipona aneh, baru mulai ke rumah sakit. Lah, gak mbak ngok pisah, nih. Gak mbak ngok orang. Gak. Orang rumah aja, guys, aku. Iya. Kakaknya juga pemirsa aja, kondonnya mah ya loro, maknum aku. Kepang rumah mendadak, emang. Nek rono tak delok nang rumah sakit pisan. Ujare ne PKU kok. Ning Ngawi ngawur. Lho, mangi. Oh, gak roh nek nek ning Cepu kene. Pakene nang omah kene bojone terpondhare, ape dienggo apa-apa ora. Amplopan iki, Dok. Heeh. Wong gak sengaja guys ki mau rene sambat bojone sakit cuci darah ning gone Ngawi. Iki ponakane Pak E, guys. Mbah Kung kembar ke kembarannya Mbah Kung mau. Hai guys. Mari raro mae mas nih dia. Kono. Oh. Yo, dongakno jam maras ya, wis ngono. Mari. Alhamdulillah wis mulih kok. Nah. Lah tek malah mbok tinggal rene, kangen mae. Kok ya mulih rene. Oh, lagi rene iki mau. Ayo, aku tak jemput rene. Rene ya sanggone Pak Ibu. Lah Endang nang ndi? Koko, gak diampiri yo dulure pae mati kok ngono kok ya serang genah kok. Kuwi lho anu genten sapa. Mak Tri toh? Iya, bariknya ini gue Mak Tri. Sedelok-sedelok nek mampir, Mak. Dulur aja. Wong sing mati Mak Tri jek enek ponakane, jek enek bojone, guys. Aku ketelak banyum apa le, Mbah? Ketelak banyum apa? Mah. Aku tak njong ngombe kono banyune mateng kono. Ayo, Mbah. Rambutin ya, kenapa muncul kita mati? Lah jalurnya dewe cah. Wes gak nanti paket mang tak mulai aku. Oh ya wes ben mam. Ki anu sakit stroke pemirsa kayak Mas Wawan tapi sing tengen. Pakune mbayani tangane wes kadung ngempel ngene lho. Wah, apa? Ben mati. Di? Anu ando-andoan. Oh. Tek masak cuantik apa nih di? Dulur lagi mulai. Oh, lagi mulai. Nah, mboten nggih. Katane mendi ujug-ujug mbah kuwi rene. Ya. Kene. Ya do ningune mboke wong anak nomor 1. Neng ndi? Walah syuting, guys. Yo gak apa-apa. Dulure bagus-bagus iki. Ki kok enek ae. Wongan dhe mateng kok. Yo, la untung ora di anu. Aku mau wis petok ning gone sapa? Ning gone Mak Pak De Umar. De Umar. Lah iki Mak iki padha ning kono. Oh. Ayah ya sak tulan ngono aku ki mau. Iya lho. Diringkes biasanya laran lungguh ngono, Dek. Aku apa njaluk ngombe banyu adem enak. Banyu adem. Wah, wah. Mak jane tuku ngene iki lho, Mak. Nah, iki jos. Ayo, tuku. Piro ngene iki? Siji. Alah, 5 enak, 3 enak. Kamilah gak awake. Guys. Oh, pengen guys aku, guys. Terus dinggo nang ndi? Ki sapa sing nganggo?
Walah gaya nek nang aku ngene iki. Ora apa-apa los, sepeteng ora ketok. Mak ngene iki lho, Mak, tuku ngene iki lho, Mak. Mak tuku ngene iki, Mak. Dekane putune. Iki sepeda listrik. Eh, beda. Jajal, Mak, kowe? Jajal. Maju, jare kare muter kok. Maksudnya tumpak itok. Tumpak itok. Ana. Jajal. Kok kene lho? Lagi naik sepeda listrik, guys. Ini lagi tren ya, piye carane? Mas lo. Mak, nek rubuh. Wah, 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 wah. Halo. Gaya. Ini tuh kalau mana iso, Mak? Iso dong, karek ini kok karek ini. Ora tau guling kok. Padha karek. Nyasar kok piro? 5. Kaya pe takon, kaya pe tutup. Berarti iki nek diongkek ngene semakin banter. Ayu iki. Kemah jereng njaluk ngombe, wis. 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 Ada yang kuat. Iki lho, iki. Cepet tikus lagi. Dipangani ya? Iya, iki kok. Nek mampake anu, magrib. Paiki dalu. Iya. Alah sumu sekali. Sumu ya jangan ditanya. Iya. Aduh. Wes pemirsa, iki mau yo ora pat otak syuting kabeh, guys. Apa jenenge? Yo tak skip-skip kok ora penak bodo-bodo kok menyoncong HP ae. Tapi wong piye? Konten ki yo butuh pemirsa yo. Sing penting tak dono ki mau sing terakhir ki mau adike Mbah Raji sing wingine meninggal ndrundung kae lho, guys. Kuwi pemirsa. Ki mau yo seponakan dikek tak kei 10.000, guys. Sok jarine yo apa bakal rene donan gantinan nak dolan pemirsa. Dan emang tas pop itu mana? Wis oh, itu. Nggih. Ih, sing peni. Banda nemu iki. Dan di. Sangoni yo tekok, guys. Sangoni ganti disangoni. Ya. Terus piye? 410. Heeh. 430. Kan 10. Wih, diitung neh. Tak dari sisi cindi. 460. Heeh. Hampir 500. Iya, saiki wis roh dhuwit, guys, tak kandari. Lah modalnya mamah gak mbok itung. Gak. Sing penting kuwi entuk. Oke. Sopo? Mama kok kei. Lebokno tas popit kabeh. Simpeni. Sampeyan nggo kanggo kowe. Wis ngono pemirsa, anakku turu ki mau bojoku kaya awake adem panas, guys. Aku mau sedelok ki mau ya antaran sak jam setengah karena kondisi mau hujan ya, Mel ya. Apa banjir ya, Pak? Ya, kok geleger ngono, Pak? Wis ngono Mbak Dini pamit ya, sing penting wis nenggone nenggone dulure Mbah Raji pemirsa. Wis Mbak Dini pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Smau. Sak dongono. Rezeki nambah lancar diparingi sehat seger waras panjang umur ya. Iso aku ngekeki ponak-ponakanku sak mono ge 10.000 nek rutin nek rut ngono pemirsa. Sesuk yo jarene ape padha rene neh. Padha rene soloke pemirsa. Wis ngono Mbak Dini pamit. Becik kita Allah ketara dadi ngapik jo sampe nglarani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.